bayanu ilajil ujibi alal jumlati utawi iki kunrangno nambani penyakit ujub, penyakit melete ujub melete nyudono ka apiane alal jumlati ing atase pokoke ya garis besar pokoke wis gak usah diceritakno dawa-dawa pokoke bae wong mlete iku gak iso mlebu swarga kudu diobati cek ilang mletene ilang sombonge lah carane nambani kaya apa iklam ngertia sapa sira anna ilaja kulli ilatin sak temene nambani sekabehing penyakit wa iku tawiyo ilaja kulli ilatin iku mukobalatu sababia yaiku apa enak mukobala ngadepi ya makna noto ya noto sebab-sebabnya ilat sebab-sebabnya penyakit iku apa laiku ditoto ditoto bididi kelawan suwali e sabab buah ya nengitan ya kongon ngulon nek ngalor kongon ngidul jadi harus diberantas sebabnya penyakit sampean penyakit paling berbahaya penyakit sombong ngerototo sombong mergo apa wa illatul ujubi utawi penyakit melete penyakit sombong iku al jahlu budu banget ya goblok wong sampe melete wong saking gobloke jadi tonton sampe kaya apa cek lho gak budu liwat ngaji kaya ngene iki dikandani ngaji ini dikene dirungokno wong sak Indonesia supaya wong sak Indonesia iso mlebu swarga gak mlebu neraka ngrungokno ngaji kaya ngene iki kula kasarane gampangane fa'ilaju utawi tombone ujub iku al ma'rifatu ngerti lah cek iso ngerti ya ngaji. Ini sombong penyakit paling berbahaya, carane nambani ngaji. Saiki ngaji gak usah ngenteni ring pondok, radio persada diputer iso muni di mana-mana kok. Sampai lho keluarga sampe nok Tuban Bojonegoro ruang mana tak wajib no. Cek mlebu swarga. Metek radio persada. Ayo, omae diwajibno mboke tangane wis muter sampean. No. Pake-pake no. Sing lanang ngaji gak teko ngono wae. Aku ngenteni esuk lho nek tengah sampe melolong ngono. Ngenteni cawe dok sakeh ya wit lanang durung teko. Wakas lanang ya. Ya ngono pinter. Akas teko nek kari. Endi ja? Almudotatu li zalika. Almudotatu kang bisa makna murad ya bisa noto nglawani gak enak. Di tadi kamare mengkono-mengkono ujub. Lah piye carane supaya samane iso noto cek penyakit sombong samane ku ilang. Noto paling top gak ana ngguring ngaji kaya ngene iki. Di tadi kajalu ana teruse kan. Di tadi kajal ana teruse mare mengkono-mengkono kebodohan. Ditoto cek gak bodoh liat ngaji kaya ngene iki carane noto fakot mongko bloko dadi fal nafrid al ujba bi fi'lin dakhilin fal nafrid mongko becik apa enake murad ya sing bener fal na ya padha bae fal nafrid al ujba
mongko becik makno murid ya Mang Deputi nambah nono sopo gak ana rujuke ya sopo wong le ya al ujbae penyakit sombong bifilin kelawan kelakuan dahilin kang klebu kang mampu kena tah-tah tiari abdi ono ngisore kemampuane menungso. Dadi carane kudu diobati penyakit sombong iku. Iso wapane nganggo apa? Ya kemampuane menungso. Soale wong sombong dites wong sombong gak iso mlebu swarga. Ku Quran hadis lho gak percaya dadi murtad sampean. Hati-hati lho wong sombong ora iso mlebu swarga. Nah carane kaya apa cek iso mrene sombonge ditau diobati. Carane ngobati rungono tak kandhani. Iki bab nambani penyakit sombong. Ikulah mitur kemampuane sampean kan ibadati kaya ibadah ning ngaji. Lho ngaji ngene iki lho ya. Sing paling top untuk nambani penyakit sombong. Wasodako telan sedekah. Sedekah kok bojare niat aja kanggo akhirate, niat kanggo donyane. Rabbana atina fiddunya hasanah. Sedekah paling mulya contone kaya apa nek ana ngkere, gak ndek apa-apa tukono sarung ya. Saman wenakno, Mbah. Lho, Mbah, kula tukono sarung. Saman niati aku niat bukan krono ganjaran, niat supaya aku cek waras penyakitku, penyakit melete. Iku pirang-pirang nek Jawa pakai sedekah sedang selamatan kabeh iku tata cara untuk ngilangi penyakit gak rukun. Lho nek selamatan keruput-keruput sak jero mate teko kabeh kae mangan kae jajan iku obat paling mujarab. Aja cara bid'ah aja muni bid'ah maneh mun mlebu neraka. Diteni cahya dadi sampean cara ngobati penyakit gak rukun karo tonggo ya iku selametan. Tonggo diundang kabeh kae berkat kae mangan kae jajan. Iku jenenge jare wasodakoti. Iki dalile. Wal wasodakati wal ghazwi. Gak mungkin ya peperangan, cara biyen peperangan. Ya ngelawan. Wasiasatil holoki lan nata tata krama. Sing paling penting tata krama ditata. Liwat ngaji kaya ngene iki. Supaya apa cek sombonge lunga. Liwat ditata. Tugase nata sampean kabeh iki wedok-wedok sampean akeh tugas nata wong sak desa sampean. Supaya cek iso penyakit sombong ilang sama sekali. Ngaji repot kabeh. Matane gak patek katok. Sing salah kacamatane tamatane. Ayo badhe. Nggih, sing kiwa iki lho sing gak patek katok. Wasiasatil khulq. Tepat aja. Khuluqi ya. Wasiasatil khuluqi ya. Lan nata tata krama aja menungso. Nata tata krama. Siasatil khuluqi. Wa islahihim. Tapi sajane iso holki holki nane dalam himi kan yang holuk rujuke mana maknane menungso wa islahi lan ngapi ail holuk para menungso sing ngapi mek tangga kiwa tengene cahya cek rukun cek iso mlebu swarga liwat macem-macem cara tugas sampean bagian noto. Fa innal ujba sak temene mlete, sak temene sombong. Biada. Lantaran ikilah fi'lin dakhilin. Sebab praktek-praktek sing iso nggarai sampean sombong iku anggap luwe kuat. Minal ujbi tinimbang sombong bil jamal lantaran gantenge nek lanang. Ayu nenek wedok, rata wedok ayu ku
mulai tak saya cantik jelita, dipengesi, diwedai, selanang ya ngono. Ning ganteng sombong lah, sombong kuwi neraka panggonane. Kadang wong ganteng, wong ayu rata-rata neraka panggonane. Mergo apa? Ujubu melete. Ya la ujubu bil jamal, wal kuat lanang. Kekuatane wah pendekar pencak, gak wasak sodokan tembok rubuh le melete. Ya iku calon neraka. Bocah sing pencak-pencak ndel-ndel nurusane. Tapi sing namane iku wan nasab. Tedak turune sayid nek ana raden wo mlete oleh apa raden niku rata-rata mlete nek wong ditulis raden wis gak usah ditulis raden kene iki pangkatku tak tulis gak sak depo gak yo profesor doktor yo gak karo-karoan kiai haji gak ngurus ku satu-satunya wong NU sing dititel profesor doktor kene, tapi oleh teko perguruan-perguruan kono aku mek DKI. Sing gawe profesor doktor perguruan tinggi. Lungane mlete malam. Tulis profesor doktor. Wamalan barang layat hulu kang ora klebu apa matah tahriyari ana ngisor kemampuane. Kemampuane abdu ya. Tapi ono cah kaya kene gak mampu opo kabeh do nyeluk kiai pak yai sapa sing ngomong aku gak ngongkon ya mbuh bapak sampean nek kamare nyeluk pak yai malah kene melete moga dicer pak yai nek gak nyeluk kae pak nyeluk kang gak apa-apa lha iku soalé biasane ngono malah dadi sumbere melete. Walaya rohu min nafsihi walaya roh ora ningali sapa abdu hu ing ma min nafsi sangga awake abdu oh, dheweke gak pinter ngaji diceluk pak yai ku ana dheweke gak lulus sekolah diceluk dokter ana-ana bae dheweke ayu dheweke elek ceruk ayu iku apa seneng batal elek pesek nah diceluk cantik jelita iku apa pelecehan ngene-ngene iki lho jare sanggare mlete sombong sanggare mlebu neraka kok sombong ana kula mengko ngucap sapa ingsun Imam Ghazali al-wara'u at-taqwa wal ibadah wal amal al-wara'u tawe ati-ati ati-ati sampean kudu ati-ati ya njogo awake aja sampe lho keblaen. Carane ati-ati kaya apa? At-taqwa iku nglakoni kaapian, nglakoni kaapian takwa. Ngaji yo saiki. Carane ati-ati untuk berantas penyakit sombong liwat takwa. Takwane sampean ngaji. Dudu wiritan, takwa maknane macam-macam lho. Takwa maknane wedi marang Gusti Allah. Cara kene maknane ngaji. Sampeyan nek kepengin waras penyakit sombongnya liwat ngaji kaya ngene iki. Wal ibadah lan ibadah ya nak pondok ibadah termasuk ngaji ibadah sama ini dudu wiritan kok ibadah itu macam-macam ini takwa itu rohani ini lo ibadah jasmani ini wal amal pondok apa maknanya ya kelakuan-kelakuan apa ya mau ngaji kayak ini jadi takwa ibadah amal apa maknanya ngaji kanggo nambahnya penyakit sombong cenang ilang penyakitnya alladzi kang bihi kang iku lantaran warok yuk jibu mlete to sombong sapa wong lho gantara-gara alladzi bihi yuk jibu kok gak enak sih sik salah nek ana alladzi kang bihi lantaran takwa ya utawa warok ya yuk jibu mlete sapa wong lantaran kelakuane apik mlete lantaran ayu mlete lantaran pinter sombong innama yujibu bihi ampin ini sombong sapa wong ya bihi lantaran takwa kena waro ya kena sajane lho cah min haisu innau songko sekirane sak temene at-taqwa ya fihi diterusnya jago ilang itu suidak yo. Tolong atas widak sisi wes. Min haisu innau sak temene
at-taqwa kene fihi ing dalem wong. Fihi ku ing dalem wong ya, iku ing dalem. Fahuwa mahalluhu. Fahuwa mahalluhu wa majruhu. Fahuwa mongko utawi dina ya. Wis tulen jawabane kowe ya. Fahuwa utawi wong iku mahallu panggonane alwarok ya. Wirai wa majran nggon lumakune warok. Wong ku iso lho dadi wong sombong, wong gak sombong ya mergo wong mau, tapi ku wong mau duwe akal. Akale kudu nata lho aja sampe duwe penyakit sombong, penyakit mriti. Diobati, diobati sampe waras kaya apa carane. Kula gampangane. Aumin haisu innahu uto sangka sekirane inau sak temene warok ya wairain mlete mindu sangka wong rata-rata lu wong mau mlete itu sombong wapi sababihi wapi kudrotilan lantaran sebabe sebab-sebabe ail warok ya wapi kudan kemampuane wong kekuatan kekuatane wong wong mbek warok ya abdu mbek warok abdu ku wong mergo sampean mampu mampu mlete mergo ayu ya. Sampean mampu mampu sama kok pinter. Apalagi wis dadi polisi, petita, petiti ya neraka panggonane. Hati-hati sampean calon polisi. Dadi kiai, petita, petiti sombong neraka panggonane. Dititeni cah, dirangi sampean lho kelebonan penyakit sombong. Mundak neraka panggonane sombong luwih berbahaya timbang haram-haram-haram sing sampean praktekno. Fa ing kanamu kelamono sapa wong-wong wae ya. Yuk jibuke sombong sapa wong-wong wae abdi padha wae. Bi lantaran warok. Lantaran warok. Lho, nek sampean pinter terus melete. Sampeyan dadi kiai terus melete. Ayo. Bagaimana? Min haisu innau sanga sikirane sak temene ail warok kan wirai melete fi kuwi dalam wong. Wa wa halu tai wong mahalu panggonane warok. Tulis jobone lho dikatakno. Wa majran nggon lu panggone warok. Melete iku sing lakune wong mau ya sampean iku. Sampeyan iku dadi sarane penyakit sombong. Sapa sing sampean? Yang jeri fihi lumaku apa yang jeri fihi wa alaihi min jihati wairihi. Mahalu wa majruhu. Sik ora enak. Ujub ya dadi fa in kana yuji min fa huwa mahalu mahalu reng ujub ya cek ada-ada mlete aja wira omong kon mulu kan kene ujub mlete yang jeri mlaku apa ujub fi ing dalem wong rata-rata mlete iku lho sampean sing mraktekno ujub ae sampean ujub makna mlete yuk jibu wa alaihi lan ing atase wong min jihati wiri sing arah-arah liyane wong gara-gara wong liya kene gara-gara sampean ngelem-ngelem kene malah kene melete ini kena melete neraka panggonane kena sombong neraka panggonane sebab apa dilem-lem wong pirang-pirang iku sumbere penyakit sombong wa hadza taikala ujub bab ujub ya nduwure kok ujub pas nduwure sombong iku jahlun kebodohan kena apa tar ora wong sombong wong goblok ana wong sombong wong tolol saking gobloke sampe sombong lali nek sombong mesti mlebu neraka iku lho gaman fahadza jahlun wali anna al mahal musakhirun gral wa ujrun lamat halalau fil ijadi wa tahsil li anal mahal karena saat ini panggonane
iku musakhkharun den tundukno. Sopo? Ya akal malah ditundukno penyakit melete, ya malah akale melok sombong. Wa majrun langgon lumaku. Lamat kholaka ora ana mlebu lahu kedue mahal mau. Fil ijad ing dalam wujude wa tahsilan hasile. Maknane padha mek ngarep mau tapi bulet iki gambarane. Niku lho. Panggonane sombong apa ta cah ya akal sampean. Wala blai. Nek akal sampean wis noto sampean malah dadi penyakit sombong buyar kabeh gak karu-karuan. Hati-hati lho, akal pinter dhisik yo, aja nganti akal goblok, duwe akal lan noto awake sombong, akal bodoh banget. Akal iso noto nek gelem ngaji, kok sombong sumber teko nafsu, nafsu sing manggone nok jantung sampean, aja nganti akal ditoto jantung, akal ditoto nafsu. Akal kudu iso noto nafsu liwat ngaji kaya ngene iki. Sing nemenen kadang apa ta cah fakaifa banyu kaya apa yuk jibu sombong sapa wong bima kelawan kelakuan-kelakuan laisa ka ora ana apa ma ilaiku maring wong ana mane wong sombong aku cantik jerita padahal elek kaya kethek ana aku gagah perkasa padahal kaya kodhok pirang-pirang ngono aku kaya ra duwe gak duwe awas lho ngene iki penyakit-penyakit sing kebuang ngeten karuan wong ayu nang sombong pantas, nang elek kaya tekek nang sombong menungso menungso, kelakuan elek nang sombong nek kelakuan apik sombong pantas kelakuan elek buajingan tengek bisa nang sombong murung kok keris gayane kaya yo wa ing kana yuk jibu bihi min haisu nau wa mindu wa ing kana lamun ana sapa wong yuk jibu iku sombong sapa wong bihi lantaran ayo rujuk rendi sing ado iki bi rujuke gak ana cah sing pas wa ing kana yuk jibu bihi lantaran mawe ma min haisu innahu sanggo sekirane sak temene iki pantes wong pantema min haisu nahu huwa mindu enak ndi enak iki rujuke sak temene mawe ya huwa iku utawi mak mindu setengah saking wong mek mawe wa ilailan maring wong bihtiyari hilan kelan kekarepane wong hasolah hasil apa ma wabi kodro dihilang kelawan kemampuane wong tamah sempurna apa ma lah ini ada wong melete kalau panjen iya lho dewe sugeh dunya brono melete duwe akeh ana wong melete engko pinter iya kang pinter iki pantes sik ana melete sebabane sing kebangetan kere nang melete mangan paci ana goblok nang sombong kok kenemen elek rupane nang sombong bengese bae sing abang lu ngin tambah nemen yang ini ki. Kebangetan yo, kebangetan kaya mbaknya mau sayuk jo apa iya tak amalain itu angen-angen no sopa wong titik loro wong yo fi kudrot yang dalam kemampuannya wong guna no utak mucah yo temenan jangan disaman dati wong sombong diangen-angen sing doce kan rokok panggonane wa iro dati alam kekarpane wong wa doi pira-pira ponco indrone wong wasa iril asbab sekabehane pira-pira sebab-sebab alati kang biya lantara asbab iku lantara asbab yatimu sempurna amal apa kelakuan-kelakuane wong yati lo ngaji ku iso ndadekno sampean sempurna tapi iso ndadekno sama sombong ku hati-hati temenan sing paling dadekno sombong wah wong pinter oleh profesor dokter sombong gak kaya menungso kaya celeng ucul hati-hati lho jam sombong rata-rata gara-gara ayune gara-gara gantenge gara-gara pintere gara-gara suge wong sombong mesti mlebu neraka Gusti Allah paling gak geduga ya iku penyakit sombong begitulah gampangane
Anaha min aina kanat ana sak temene tepak ana ya. Ana sak temene kudratihi iradati ya. Iku min aina sangga dikanat ana apa kudrah irada. Saman lalita, saman ganteng iku sing paring ganteng sapa? Gusti Allah. Saman sugih sing paring sugih sapa? Gusti Allah kok mlete. Jajal saman gak diparing ganteng mbek Gusti Allah. Ya tadi elek kaya ketek lho. Sama gak diparing sugih mbek Gusti Allah ya kere, kate ana aja nganti sombong mergo gantenge. Sombong mergo ayune, sombong mergo sugih. Apa maneh sombong mergo pangkate. Wah, kaya dadi komandan iki mletene gak kaya menungsa. Fa ing kana mongko lamun ana apa jami udzalika sekabehane mengkono kudrati iradati. Nikmatan ku nikmat minallah sangga Allah ala ing atase wong. Min ghairi haqqin tanpa saking tanpa ana bagian-bagian. Sabako kang dhisik apa haqqin lahu kedhewe wong. Wa min ghairi wasilatin tanpa perantara-perantara. Lantaran-lantaran kene biha adalah yudli. Yudli kang gawe sarana sapa wong biha kan wasilah. Wis saiki ne sampean ngrumangsani. Saman ayu nggo Gusti Allah sing paring. Saman sugih nggo Gusti Allah sing paring, saman oleh pangkat dadi petinggi nggo rakyat sing paring. Lah ngerti yo ngerti yo kabeh Gusti Allah sing nata. Lah kok peteta petete domane dadi menteri. Peteta petete domane ayu rupane. Iki menungso ta setan ucul ngene iki lho. Diangen-angen ta menungso, menungso. Kumlete ku penyakit sing garis sampean gak iso mlebu swarga rungokno tak kandhani iki Quran kabeh lho sing ngendika. Dadi sebab iku nek sampean ngerti kaya ngono fayam bagi mongko sayogja. Sayogja payakune yen tok ana apa ijabu mletene wong. Bijudilah kelantaran kelumanane Gusti Allah. Wa karomilan peparinge Gusti Allah maknane padha ya. Wa fadli maknane padha telui. Peparinge Gusti Allah. Dadi sampean kudu ngrumangsani. Lah iya. Wong sing paring sampean Gusti Allah, paring ayu sampean Gusti Allah, paling dosan Gusti Allah kok melete. Gak sungkan sampe Gusti Allah dudu duit sampean. Duit Gusti Allah bukti nih kerampokan tek. Duh, bukti nih kok apa loro ngeblak. Iku kabeh sama nek dititipi aja petita, petiti mergo ayu ne. Ila afadu alaihi nalikane paring sapa Allah alaihi ngatasé wong. Ma ing barang layas tahyu kang ora ngehaki sapa wong. Medine sampean gak oleh peparing, lho kok diparingi Gusti Allah sugih donya brono alhamdulillah iki peparinge Gusti Allah, duwe Gusti Allah. Medine sampean lho gak iso dadi pangkat dadi menteri. Tapi sanggo dadi menteri alhamdulillah Gusti Allah sing paring. Aku dadi menteri sapa mar tak saduk irunge bawa mletemu. Kaya jaleng ucul. Wa asa bi wa asalam mentingno Allah ta milihno mentingno Allah. Hu ing wong we bi kelawan ma. Kabeh sing paring kan Gusti Allah ya. Sama iso mondok kaya ngene iki Gusti Allah sing paring aja mlete. Mergo apa? Bapak sampean dikake dhuwit Gusti Allah sampean iso mondok ngaji kaya ngene iki. Ala kowe ri ngalahno ing atase liyane wong buktine kanca-kanca sampean sing gak duwe dhuwit ya gak iso mondok. Ya gak mondok ya. Min ghairi ma min ghairi ndi terus e. Min ghairi sabiqotin. Ala ghairi min ghairi sabiqotin saking tanpa kelakuan kang disiki. Apa sampean biyen tong wiritan kok saiki sampean iso mondok kaya ngene iki bukan kabeh Gusti Allah sing paring. Sampean kok pusan iso dadi ayu, oh biyen tau wiritan ndur gunung, oh malah cantik kok mulai tengko cantik. Mergo ganteng. Iki min ghairi sabiqotin wa wasilah lan perantara-perantara. Gak ono cah. Sarana sing iso dadi ana sampean dadi wong ayu, wong ganteng.
sing paring kape Gusti Allah, lah ngono kok mlete. Tapi mlete elek-elek kelakuan, sombong. Pamahma baroza semongso-mongso al-maliku lihilmani wanadur ilim wahwal amin jumlatim walama baroza nalikani muncul al-malik lihilmani gak enak ya al-mulku ya apa kekuasaan-kekuasaan lihilmani maring pelayan-pelayane Malik kowe ya kaya ado-ado wanadara ningali sapa Malik ilahi marang ghilmanihi. Lho saiki nek kapan sampean wis dadi petinggi. Oh rakyate pinter-pinter ngaji oleh pangkat dhuwur-dhuwur kesampean sing gawe sarana. Padha kene. Ini dadi kiai. Lho sampean wis ono dadi menteri dadi bupati, dadi gubernur, dadi apa? Bagaimana? Apa melete? Wa khola amin jumlatim ala wahidin mindum lali sifatin fi wa khola a lan paring sopo Malik mau paring-paring min jumlahnya sehingga kumpulannya hilmani ala wahidin ngata salah siji min dum sehingga hilmani lali sifatin ora karna sifat fihi indalem wahidin walali wasya ora karna perantara-perantara walali jamai ora karna gantengnya atau ayune walali khidmati ora karna oleh ngeladeni lho, iki ya keanehan ini mau ya. Lah murid sakmene akeh muridku. Ana sitok lho tak gawe dhuwit. Sitok tak gawe kethu. Bagaimana? Lantaran gak ana lantaran. Ya mbok sampean ya ngono lho, Cak. Sampean mondok sakmene akeh kabeh. Lah ana sing diparingi Gusti Allah iso dadi kiai. Ana sing diparingi iso dadi menteri, iso diparingi sugih dhuwit. Bukan karena ibadah, ya ibadah podo nak pondok. Lang ini kilo sampai kutu angan-angan sih untuk nak menungso Jepang diparingi pinter di pesawat terbang, Amerika diparingi senjata, Rusia kapi turuti, Cina diparingi pinter mereka. Kenapa Gus Jal kok paringi wong Jawa sih mau Islam terkoyo opo? Diangan-angan sih itu, diangan-angan sama sempurna iyo datang kapi itu. Ono gunane. Contohnya kaya motor sing paling melarat motor ban, munyer no ngisor ban iku lho. Oleh apa ban? Terus no dhewe tak terusi. Payam bae mongko sayukjo ayata ajaba. Apa yen to melite sapa wong tepak ya? Yen to melite ujug wong almun am aleh. Keliru ya. Ayat-ayat yang tomelite sopo almun am aleh sopo kang den paringi nikmat tapi wong ya kena bin fadlil malik sanggo paparing rojo ya Gusti Allah wa hukmilan putusane malik wa isarilan oleh milih malik bin wairistih koken tanpa istighfar kepada ya sarana-sarana yang bisa ngekai lho sampean kudu ngrumangsani sampean oleh peparing gak karuan kabeh iki lho mestine ngono ya iya ya sing paring aku lak Gusti Allah kenapa kok aku diparingi mondok kaya ngene dadi wong kayu rupane dadi wong kan bali ring Gusti Allah. Ane bali ring awake dhewe wae ijabutane meletene mun am aleh ya cek warga aduh. Binafsi kan awake dhewe mun an aleh nek ana bocah ayu, ana bocah mondok dadakan melete. Ayo min aina iku sanga ndi?
min aina songondi apa ujub ya wamalan iku sabab utahe sababe ujub ijab ijab lha kok iso ta sampean wong kabeh sing paring Gusti Allah sampean iso ketip Gusti Allah sing paring sampean duwe-duwe sing paring Gusti kok mlete duwe ku akeh rupa ku ayu kok mletemu sing paring ayu sapa Gusti Allah iki gendoleki sebabe kena apa tah kok wong mlete gak iso mlebu swarga iya dadakane yo ngene iki sebab-sebabe wong sing paling gedhe dosane wong sombong rumangsa ayu dhewe rumangsa ganteng dhewe calon-calon neraka panggonane lali nek sebabe ganteng ayu sing paring Gusti Allah walayam bae lan ora sayogja payuk jibayata sombong sapa wong becaya wong kowe gak ngrepoti gua ya wong binas sing awak dhewe ne wong aja nganti terus sampean ayu kok aku cantik yo sampean pinter aku pinter kok mletemu riwo ngono ku calon neraka lho kek diangkat dadi komandan wah aku komandan mletemu komandan komandan calon neraka kon yo aja kabeh yo alhamdulillah apa paringi Gusti Allah tak gunakno kanggo ibadah nak ngono ta gampangane. Naam iya jari layam bagimu ya, layam bagi. Ojo temenan lho cah. Sama melete gara-gara gantengnya, gara-gara suge, gara-gara pintere, gara-gara ayu nih. Ya justru menang. Apa yuk jibayan itu melete al-abdus apa menungso. Tapi kadang-kadang melete kaya iso. Contohnya fayakul mengko ngocap. Al maliku hukmun adlun layalimu walayu kodim walayu akhik lali sababin sopa abdu yang ngocak abdu al maliku hukmun adlun oh gak enak ya hakamun tak hukmun ya al maliku utawi rojo hakamun no, tulisannya iku wong kang mutusi adlun kang adil walayadlim orang nganiwa ya sapa malik walayu kodimu orang disikno malik walayu akhir orang ngakhirno malik ilah sebab kok jokorno sebab tapi oleh lho sama ngomong pak bupati ku wong paling jujur al maliku ham adil gak tau nganiwa ya gak tau ngendisik no ngarek no kejopo no sebabe boleh boleh dan gue kerkoyo opo itu saman sih ngomong lo tapi ngomaleh tadi ini sampean tadi bupati wah iyo aku tadi bupati sih paling adil gak tau ngani ngoyo gak tau korupsi gak tau nyolong sapi lo wah begitulah gampangannya walau lah anau lamun ora ana apa sak temene Malik iku tafat tona bisifatin minasifat itu tafat tona angen-angen sopo Malik bisifatin yang dalam sifat minasifati sopo sifat-sifat al-mahmuda kang den puji al-batina kang batin temenan lamak tadoik dene ora netepno sopo Malik al-isar ing isar bil khilah ngerumangsani kaya isar makna macam-macam ngerumangsani mulya bil khilah lantaran peparingi Gusti Allah wala atharoni biha bil khilah wala atharoni tepak ne iya wala atharoni biha walama walama ya walama walama asaroni biha wis titik bil khilah dadi nek sampean ngrumangsani kabeh iku muga peparing-peparinge Gusti Allah urusan-urusan batin
mesti gak aku ngrumangsa aku paling pinter, aku paling ayu. Lih sing paling pinter Gusti, paling pinter Gusti Allah. Paling ayu Gusti Allah, paling sampean dadi polisi ya Gusti Allah, cepet ditap iki. Sing dadekno sampean abri ya Gusti Allah. Ono abri kok sombong, neraka panggonane laline sing dadekno abri ku Gusti Allah. Opone kiai. Wah, dadi kiai kok mulete. Ayo. Iki apa ono tamu ya? Kiai ke sak Jawa Timur dilungkas di anu ya. Wis ono hotel jane. Ndek kepengin roh pondok. Wis bolak-balik petuk wingi mu. Mubuhi ketuane DPR sak negara rene mari magrib sama aku gak ngaji. Mbok wong gedhe-gedhe datang kare pondok iki wis ngenteni apa ini, apirang-pirang ditata pondoke. Endi sa? Sampe gak katok gara-gara mlete sedilu apa ketamunan penggede-penggede. Ayo kan. Matane cah temenan gak patek katok. Al ihsan bilahi apa nih itu? Iku ya. Lan pepare walam walak walam asarone biya. Hayu kalu watir kasifat aidan. Iku ya. Ilang lah. Lep kita jamaah tani kapatek katok ilang mana? Hayu kalu mongko den ucapno. Watil kasifat dan mengkono-mengkono sifat aidon halimaneh iku min khil atil malik wa atiyatihi peparinge rojo podohi makna atiyah wa khil apodohi peparinge malik alati khusus alati kang khusus kang khusus no sopo malik kain sirobia kelawan til kasifat no min wairika sa'liani siro min wairi wasilatian tanpa perantara tapi ngerti ya kabeh lho cah saya balik ring Gusti Allah sampean diparingi dadi wong ayu, wong gandeng, wong pinter wong sugih iku mergo peparingi Gusti Allah sampean kudu ngrumangsani alhamdulillah aku diparingi Gusti Allah lho dadi wong sugih dhuwit aja kok mlete. Aku kaya raya kok mletemu awe buang kok awe kakek cerita. Ngene-ngene diwolak-walik sampean lho cek gak dadi wong mlete. Sing paling pinter sampean ya Gusti Allah, paling kerasan sampean opo ndak ya Gusti Allah. Itulah gampangane. Auya atiyatu ghairiyu auya utawa utawi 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 sing pandya sifat tilka sifat iku atiyatu liri peparinge liyane malik mau fa ingkanat lamun ana apa tilka sifat iku min atiyatil malik sing peparinge raja aidon halemane lam yakun mengkora ana laka kedua siro pantuk jibayat namelete siro biha kelawan ati amal. Nah ini balik emoreng Gusti Allah ya teman-teman nih ya. Ini sama ngerumang sani ngerti sama diparingi dati wong ayu kok peparingi Gusti Allah diparingi dati wong ganteng peparingi Gusti Allah sama diparingi pangkat dur dati komandan peparingi Gusti Allah ngono kok melete ya komandan komandan kok bodoh banget sampean itu. Sama tadi komandan kok peparingi Gusti Allah gak diparingi ya tadi kuli sama yang pinggir jalan apa coba ditap di mana tadi komandan di mana tadi orang sugih di mana tadi orang ayu orang ganteng tadi kiai teman-teman kiai kok melete pinter peparingi Gusti Allah balkana balik ono balik ono apa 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 di dija kok ilang ado malik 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 balkana malik kamalau ato kaya nalikane paring malik ka ing sira farosan ing jaran malam tukjib aja mlete sira bi lantaran farosan nek sampean dikai j
jaran kayak sepeda motor mbek Pak Bupati aja mlete. Saman dikae Pak Bupati kok mlete, gak dikae gak nduwe sepeda motor. Mlete weng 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 sakno ditabraki. Begitulah gampangane. Pak Toka moko paring paring sapa sapa Malik ka ing sira. Ulaman ing pelayan. Fasir tamu ke dadi siro tuk jibiku melete siro bi lantaran hulam. Ojo lo ja. Saman dikei pegawai mbak Pak Bupati ojo melete. Merkosan dikei pegawai. Semenuku saman dikei pangkat munggah. Dadi dokter. Sing ngemai sopo. Iya guru sampean ojo melete. Oleh dokter. Enggak dikei guru ini gak bisa oleh dokter. Terus no dewi. Wantang kula ngucapo sopo siro inama akto ampede paring ampede paring sopo sopo Malik ya ni eng eng sen hulaman yang pelayan ya pegawai pegawai aku dikai pelayan karo Pak Bupati di ani kono saat temen eng sen sohibu Faros iwan dua di jaran aku dua jaran dikai pelayan bagan Joko jaran. Kondomi kene, lho kene dikai Gusti Allah Ta'ala duit mergon duit pondok, duit kembangun pondok. Jadi aku melete duitku bawa melete ini kaya apa. Kau ngaparane kene simpi pondok mau ketiparin Gusti Allah duit. Goro ane kaku tak umpinane sih. Hilang sama sekali. Dulu enak di ini. Si fa'amma ghiri anapun teliani ingsun falafaro sa'orono jaran lahu ketui ghiri. Nyatanya gak ono seoleh bantuan koyengku penggede-penggede apa ini. Mungkin apa yang bantu mbah tepak opomu sore yang ono ketuanya DPR, teko Gerindra, mau Jakarta, teko ini bantu aku duit, lumayan ya. Kena gitu ku, tanai pondok. Aduh atuh teko Jakarta ini, mek ngemai aku duit, matur kasuhun aku. Ketua DPR, teko Gerindra. Payu kalau mau ngedeno capno, ngopong ini wawa, hale utawi, Malik. Dimong aladi ku wong akto kang paring aladi ka insya Allah farosa jaran sing mai jaran sopo Pak Bupati diterus no sing paring sampian dunya Gusti Allah la ilaha illallah wala farkorano perbedaan baina ayuk tia antara yang temaringi sopo Malik no Kaisa Alvarosa yang jaran walulah malam pelayan podo wae. Gusti Allah paring sampean ini diparingi gunung sakmono gedene diparingi mana segoro disongke kapal sapi turis. Tapi sing paling matur kasun diparingi santri sakmene akeh. Santri sakmono akeh nang ngaji kabeh. Yo sapa tah sing paring santri aku bukan. Ya Gusti Allah sing paring sampean ya kudu ngono besok kene tugase mek ngulang sing nekakno santri sakmono akeh Gusti Allah. Perasaan kaya niku ditata cekak petita karena saya pemulitemu. Begitulah gampangane. Endi? Ayuk tika ahadauma. Utang paring sapa mau ya Malik nama kain si ahadahuma yang salah si sini ayo matanya gak katok ya Faros lan hulam ya batal ukhro sause kang liyo batal ahor sause kang liyo padahal ngemainnya gak bareng ini dimain sing disip Pak Bupati sing seluruh Pak Menteri ya Pak Izaqana nalikane no alkullo poskabiane aikullul atiyah sekabehane peparing
Aku lepas kabehane ing peparing. Endi kok ilang maneh? Mindu, faida kana ku mindu ku sangka Malik ya. Malik kabeh wae. Wayang bayang sayuk jo payas ayuk jibaka. Ya tong gawok-gawok ana ka ing sira apa judul lo maneh Malik. Wafadulan keutamaane Malik. Lanang suka ojo nafsu siro lu saman biso yo ini contoh kene bila ya iyo yo aku dikei duit pirang-pirang iso noto pondok dikei ilmu iso ngulang noto pondok lu dikei ini kape Gusti Allah sing paring bukan karena saya kaya pandai bukan kape Gusti Allah sing paring pak begitulah gampangane. Don notong ini saman wisuk kudu iso lo cah. Ini saman wisuk pointer suge duit, nggae pondok gede, nggae pabrik. Ngerumang sana no kape peparinge Gusti Allah. Kanggo sapa sampean sementara nek samane mati, lho gak ana sing digowo. Bapak iku tak elingno bolak-balik nek soleh nikmat sing gede temenan, go mulai ring akhirat. Carane kaya apa? Lho nikmat dunia priang-priang itu mau jika muspro tanpa guna dati ada gak langgar, gak majin, gak madrasah sakpi turutin juga pilih itu berarti cocok oke lo calonnya sama widok itu kaya raya besok aja merite lo ntek no dunia ini ya kanggo ibadah aja ditinggal mati gak digawa gak nolongso semenapa lanang-lanang nek sampean lho besok dadi polisi, dadi ABRI, dadi menteri temenan lho manfaatno kabeh kanggo suksese sampean no akhirate. Ojo petita, petiti rumane dadi polisi. Endi jam mau ilang. Wa amma ingkanat yo anapun nalikane ana potil kasifat mengkono-mengkono sifat. Min ghairi sanga liyane kadung Malik Malik kabeh ya rujuke kulo njobone palayap ut antuk jiba ora ado kaya ento mlete sira bidil kasifat lan mengkono-mengkono sifat ndek pare nek sampe iki dibalekno sing perutes lho nek sampean gak ngrumangsane kabeh peparinge Gusti Allah malah sampean mlete. Nek sampean eling lho ternyata aku diparingi ayu ya peparinge Gusti Allah dadakan. Malah sungkan cah sampean ape mlete. Iki lapo tak goyang-goyang. Oh, iki dadakan kene bener salah. Wis apa? Wis. Kabeh mengisor goyang-goyang wae mau. Saiki wis tak eling. Nek sampean ngrumangsani kabeh peparinge Gusti Allah malah gak mlete. Kabeh Gusti Allah sing titip ring aku. Tak manfaat no kanggo selametku triliunan tahun bisa no suwargo lah ngono ta cah gamangane. Kula critane gamangane. Iki sing gare perkara iki. Kertas ilang lho kan, nanti melayu-melayu. Mau ring di tang kertas iki tak denengeri ngene lho. Ngene iki nolah-noleh repot. Mergo apa? Kertasane ilang. Sopo sing nyolong ngene? Heeh, paling sampean. Sik tak dolekane ngene, sitoyono iki. Gak iso ngaji gara-gara iku mau kertas ilang. Kok ono pisan ono bae. Wis gak apa-apa. Yo ewa nolah-noleh ngaji mergo melayu rono. Nek ono kertas e penak lho. Ilang, ayo sama di kertas gue ini. Ono sing duwe lana-lana. Ono? Ono ya wis. Dadi ngaji ini meloya melayu, mergo kertas e ilang, ben ngeri nok kene lho gak ono. Iya sampean motone sik enom, aku motor tuwa jare. Noleh saat ilang ceritane. Ngene iki pendeleke maneh sampe elek, sik kepethuk. Tak cekeli gak sanya kali. Wes, ya wes, ilang ya wes, gak apa-apa, wis tak dolek niku. Piye ta cah, ilang sama sekali ini, gara-gara kertas ilang. Maksudnya gak ada kertas.
Karena ayo sing dhewe gerne. Ngaji ini gak iso, ini kertasnya gak ono. Ya wis, ilang lho. Kok ngono kuwi gak kenek tambahan ilang critane kok. Surat apa iki lho, amplop. Amplop sing do. Wis ilang ya wis. Ngaji ini gak nolah-noleh mergo gak patek katok mergo tutupe ilang dicolong sapa. Nah ini yang penghitung mana itu kondi. Wa ammal gulam wal gulam. Ayah apa nih wa amma ing kanat itu apa nih ku? Iku ya. Wa amma ing kanat til kasifat min ghairihi palayab ut antuk jiba bidil kasifat. Iku. Wes iku ya. Wahada yutasawwaru fi hadil muluk. Wahada utawi ikilah, ikilah. Wahada yutasawwaru fi hadil muluk. Utawi ikilah. Cah, harus ujub ya, gak ngerepoti. Ujub melete. Yutasawwaru dentemu wahada fi hadil muluk in dalam hakir rojo-rojo. Biasanya ini tadi petinggi, tadi bupati malah melete rumongso aku kuoso. Delok tak kok meletemu. Nek ndasmu ngeluh ke gak iso lo nata negara. Walayu tasawar ora den temu apa hadza fi haqqi Jabbar Al-Qahir. Inam haqqi Al-Jabbar Al-Qahir. Malikan muluk Al-Mun Farid. Bihkiro ijamel. Inam haqqi Al-Jabbar Gusti Allah kamakso. Al-Qahir kamakso. Kodoh maknanya ya. Malikan muluk rojo neng piro-piro rojo. Al-Mufad kan ngijeni, illallah ngijeni. Bihtiro iljami kawan dati akan sekabian yang menungso. Al-Mufad kan ijen. Bi ijadil mausulkan mujudakan piro-piro sifat-sifat ya. Piro-piro barangkang dan sifati ya. Barangkang dan cuma sifat lan sifat. Wis ojo maneh lo gamane. Usah nyalano Gusti Allah. Oh, iku Gusti Allah sing gawe aku sombong sing gawe Gusti Allah. Aku mrete sing gawe Gusti Allah. Aja, ja. Gak apik ngono mau. Dadi nek sombong mrete ya mergo sifat sampean. Aja usah nyalano Gusti Allah senajan la ilaha illallah iku angel lho jane ngene iki. Rata-rata wong-wong iku melete rumoso peparinge Gusti Allah. Nyolong jare Gusti Allah sing mari nyolongan aja. Lah nata ngene diarani tata krama. Tugas sampean bisa nata, ayo kaya apa? Ngene mau sing nyolong iku, sing ngemai iku. Aja karo-karone Gusti Allah le, sing nyolong ben ngemai padha aja. Ya, terus kaya apa diatur? Oh, aku ngemai mergo peparinge Gusti Allah. Aku nyolong pesiksane Gusti Allah. Wis ditata dhewe. Sampai elek noleh mana, ilang mana cara noleh. Gara-gara kertasnya ilang. Ini dulu mana kan mau no. Tak tinggal noleh. Wis fa inna ka ida ajabtayu sak temene sira. Ida ajak tanalikan yang melete sopo siro bi ibadah di kanantara ibadah siro wani sa melete murko waku ahli ibadah aku mondo mau melete mu padaku ngapal kakek sujud ya teman ya wakul talang ngucap sopo siro wafakoni paling pitulung sopo Allah ni ingin sunil ibadah maring lakoni ibadah. Lho bi karena seneng ingsun lho maring Allah. Lho iki mlete lho ya. Wah, aku mondok kerasan. Aku lek pitulunge Gusti aku dicintai Gusti Allah. Lho mar ngaji mletemu. Aja senajan iki peparinge Gusti Allah. Aja mlete koyo ngono mau. Ngene iki angel lho ta, natanane angel banget. Fama fayu kalau dia ngucap wamanan iku sopo kholakun dadeno alhubba yang seneng fikol bika inala ati siro singgawe saman ngaji kau yang ini sopo yu fikol bika inala akal siro
sing gawe akal sampean iso ngaji kaya ngene iki sapa? Jelas jawabane fataku ngucap si Allah, iya Gusti Allah. Sing paring aku iso nulis kaya ngene, nyatane koncoku gak iso nulis. Oh nek maknani kitab kuwi nikmat paling gedhe iso maknani kitab kaya sampean sing paring sapa cah Gusti Allah. Jadi kabeh peparinge Gusti Allah fayu kalu den ucapno fal khubutai den senengi wal ibadah lan ibadah kilau mau ta iki karo karone khubu ibadah ku nikmatane nikmat loro mindigi iso ngersane Allah. Jadi sampean iso ngaji mergo nikmate Gusti Allah, iso maknani kita oleh nikmate Gusti Allah cepet tapi aku iso maknani. Saman ayu peparinge Gusti Allah, ojo peti tadewane aku ayu rupaku. Ittada aka ngawiti Allah ka isiro bima kelan nikmatane sing paring Gusti Allah. Asal njero wetenge mbok saman lahir cowok cemaleng gandeng rupane. Alhamdulillah sing gandeng no Gusti Allah. Budhu sanmu ndak male pinter lho, sing paling pinter ya Gusti Allah. Jangan ngrumangsani min ghairi tifaqin tanpa rumongso sukses ya kena binji hatika so ngarah-arah siro. Oh joko, wah aku pinter mukus karena saya no. Aku cantik karena saya mulai temu sama ayum ke Gusti Allah yang paring nih kaya apa ila wasilata korna orano perantara laka kedui siro. Ayo sebab apa sama biyen kok diparingi kerasa nak pondo ayu rupane. Yo, wala ala kota orang ono hubungan-hubungan. Kabehku Gusti Allah sing paring lho cah, kaya kuno mungkono ali ijabah pemelete, apa sombong lho, rumoso aku pinter ngaji lho meletemu. Iku bijudi lantara kelumanane Gusti Allah. Mergo sale kelumanane Gusti Allah, malah kerasa nak pondo cah melete, aku nak pondo. Sama lek kalau mana ni kau dah tiwong ayu, semua itu saya cantik. Ilan ama krono paring nikmat sopo Allah, biwujudi kalantan wujud lahir siro do. Sehingga wis sama nang jero wetenge mbok sama sopo Gusti Allah. Mulai dari bareng lahir ganteng kok sombong muka celeng. Wujudi sifat siro, alhamdulillah kuti paring wong kerasa nok pondok. Kabeh kowe ngono rupane ayu, kabeh Gusti Allah sing gawe. Apalagi wabi wujude amae kelan wujude kelakuan-kelakuan sing salam malah gelem mondok kudu alhamdulillah ku krasano pondok. Temen aku gak diparingi pitulung gak bakal krasano pondok, iso ngaji, iso tak ulangno. Wes wabi wujude amae ta. Ku asbabi amale sebab supaya kelakuan-kelakuan siro. Faizan nalikane kaya ngono nek kabeh sumbere teko Gusti Allah ja. Faizan kaya apa? Lamakna. Iya ta. Lamakna ora ana arti. Ilang sama sekali ya. Di ujbil abid maring meletene wong ahli ibadah mondok omrete. Kon gak diparing Gusti Allah kerasan, gak kira kerasan nak pondok. Gak diparing moto iso ngawasi, gak mungkin iso wiritan ngumet nak tasbih, aja mletah-mletih di mana tasbih diumet nak. Ini gampangannya. Bi ibadah dikan ibadahnya abid, lama nalik bi ibadahnya. Wa usbil alim lan mletihnya wong pinter, sampean kabeh bi ilmiran ilmu ni alim, jumletih, saya pandai bawa mletihmu. Utak meri pare Gusti Allah buntu gak iso ngaji. Apa maneh wedok-wedok iki? Wa ujbil jamili lan mletene wong ayu. Wong ganteng nek bijamalikan ayune jamil. Ayo. Sama wedok nang mlete, saya cantik cerita mletemu. Mene kobong buyar gak karuan. Jakarta kobong lho. Wong ayu kobong. Paling nemen wa ujbil goni lan melete ni wong sugih bina kelan sugih goni kape peparingi Gusti Allah lo jo melete saya kaya raya meletemu di anakula dalika karena saat atas kape mengkono rusuhi kape ibadah misalnya gak ngerepoti ibadah dia
Iku mimfadliya sanggup peparingi Gusti Allah. Saman iso ngono ngene ngono mergo oleh peparinge Gusti Allah. Gak iso. Lah iso ta jalu dadine ngono. Li annaka min fadilah. Wa inna ma huwa ampunen utawi rujuk ndi sing pas iki. Ail abid ya. Ndure pas iki al abid iku mahallun panggonan li faidoni fadilah. Maring lobere peparinge Gusti Allah sampean mek keloberan peparinge Gusti Allah. Aja peteta, petete, lho begitulah gambane mek kepanggonan. Wa wujudi lan wujude fadlillah. Wal mahal tae panggonan aidon halima. Mane iku mim fadli sanggo peparinge Allah, wajeng kelumanane Gusti Allah sampean aja kepanggonan tok. Gusti Allah sing paring, Gusti Allah sing paring. Fa in kulta ganti ya, wes ganti. Ganti sisine. Mau dek tengah-tengah ya.